الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji, ingkang tansah kaula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur ugi ingkang kaula mulyakaken para hadirin hadirat ingkang rawuh wonten ing masjid menika ugi ingkang kaula mulyakaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila khadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ila khadrati Nabi Khadir Abul Abbas Baliya bin Malkan wa ila khadrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani وشيخي بهاء الدين النقشبندي وشيخي أبي القاسم جنيد البغدادي وجميع أولياء الله وجميع مشايخنا ومشايخكم نفعنا الله بعلومهم شيء لله لكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والmuslimin wal muslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung Mbah Putri suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lakumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiang-tiang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika mugi-mugi dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan dipun paringi rezeki ingkang halal ingkang kathah lan barokah dipun paringi putra putri ingkang salih lan salihah kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga kita nglajengaken ngaos kitab
Syama'il Muhammadiyah nomoripun nomor 50. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fi na'li Rasulillah, nerangake masalah sandalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki mengke nerangne masalah sandal. Sandal niku sing gawe nek tiange sae apik ya dadi mulya. Sandal niku nek sing gawe wonge mulya, sandale dadi mulya. Leres to nggih? Walaupun sandale ora nek regane utawa regane murah, tapi nek sing gawe wonge mulya dadine mulya. Contone ya kados dene sandale trompae Kanjeng Nabi niku dadine mulya. Sandal sing kados biasa contone sing 10.000-an kuwi sandal apa Bu? Wis pokoke sing jepit ki lho. Tapi sing gawe wonge mulya akhire dipun damel ngibadah, tindak haji, tindak umroh, sandale meli, swalu, dadine mulya to. Jadi sandale meli, swalu iso teko Mekah kono. Soalnya apa? Didamel ibadah. Mula niki mungkin nerangaken masalah sandal, sandal sing ngagem sing damel Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisipun wonten setunggal welas. Pertama, haddasana Muhammad bin Bashar. Imam Tirmizi dipun criosi saking Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar saking Abu Dawud At-Toyalisi. Abu Dawud At-Toyalisi saking Hammam saking Qatadah dawuh qultu matur sapa ingsun li Anas bin Malik dateng Anas bin Malik. Jadi namine Qatadah niku tanglet dateng sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik niku sahabat ingkang selalu nderene Kanjeng Nabi. Mula pantes nek ditangleti Qatadah, tanglete dos pundi kaifa kana na'lu Rasulillah, piye modele sandale Kanjeng Nabi lho. Modele dos pundi? Jenengan sing biasane nderene Kanjeng Nabi modele dos pundi? Ditangleti Anas bin Malik. Jawabanipun qala Anas dawuh jawab lahuma qibalani. Sandale Kanjeng Nabi niku wonten tali loro. Jadi wonten tali kalih, sing tali loro niku ndamel nyepit napa drijine sukune Kanjeng Nabi. Pernahe kados dene sandal jepit. Pirsa nggih? Kaya sandal jepit mulane kan loro nyabang ngoten. Nyabang ngoten niku terus napa sing ngajeng sing ngarep niku kenging didamel jepit drijine Kanjeng Nabi. Mula modele sandale Kanjeng Nabi kaya sandal apa, Bu? Jepit. Kaya sandale jenengan. Alah jonggah nggih to ya. Lah jepite padha tapi ora kaya sandal kula panjenengan. Pramila niki enten, Pak. Enten museum sing bahwasanya niku mengabadikan peninggalanipun Kanjeng Nabi. Nggih wonten sandale nggih tasik. Ya Allah, ndah men nggih remene umpamane ana wong iso ngalap barokah nggih menika gawe astane gawe napa niku sandalipun Kanjeng Nabi. Pun modele kaya sandal jepit. Haddasana Abu Quraib. Imam Tirmizi dipun criosi saking Abu Quraib. Nggih menika namine Muhammad bin Ala. Di wong Arab niku biasane wonten namine kunyah. Kunyah niku jeneng sing diawali abun, umun niku namine kunyah Abu Quraib. Jenenge asline Muhammad bin Ala. Muhammad bin Ala saking Waqi saking Sufyan saking Khalid Al-Hadza, Khalid saking Abdullah bin Haris saking Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dawuh kana li Rasulillah,
sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sandalan kibalani wonten tali lorone. Enek tali lorone yo kados sami wau. Dadi kaya dene sandal jepit masniyun syirakuhuma. Tapi sing damel jepit niki wau sing riwayat niki nyabange papat. Jadi sing loro niki ngapunten niki tak contohne tali nggih. Tak contohne tali ketawis Bu nggih. Ketawis napa mboten? Umpamane loro ngenten nggih Pak, loro terus niki mengke mriki niki nyabang loro, nyabang kalih. Enake sing dijepit mangga tetep siji tapi niki kalih-kalih nyabang loro. Mulane ngepang. Bu, ngepang iku apa to? Apa Pak? Ngepangnya apa namine Pak ini? Menyabang. Jadi loro wae niku sing damel napa talenane loro, itu pun setiap cabangan nyepang siji-siji. Iki modele sandalipun Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Mula pangapunten nggih Bapak Ibu, panjenengan nek tumbas sandal niku diniati itba Kanjeng Nabi. Panjenengan aku iki sandalku pedhot, umpamane tak tuku sandal, diniati itba Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndamel sandal, kula panjenengan yo niru kaya Kanjeng Nabi ndamel sandal. Dadi tindakan napa kemawon iso sandalan. Wong kene yo ngono. Ayo mosok jenengan tandur sandalan apa mboten? Apa iso tandur kok sandalan lho yo. Ya ora iso. Tandur sandalan apa iso mlaku? Ora iso. Dadi pokoke niki kula panjenengan iso iki tindakan sandalan ngoten lho nggih, sandalan. Terus sekecane mengke wonten bab malih nek sandalan aja namung siji sing disandali. Enten aja namung setunggal sing disandali. Soale nek modele wong siji ora sandalan. Ngono ki enek lho modele ngoten niku. Dadi nek siji ora sandalan aja ten luwung niki mengke ora sah sandalan kabeh. Nek gawe sandali kabeh, ngaten nek ora sandalan kabeh. Jenenge apa, Pak? Nyeker apal kene. Dadi nek ora sandalan kabeh ditek. Lho Pak, umpamane ngene iki, sik ngapunten cara fikih. Umpamane tindak teng masjid ora sandalan, langsung mlebu masjid ngono ki oleh napa mboten? Mau mampang apa niki? Saya ora sandalan langsung mlebu masjid ngono ki najis napa mboten? Saya to, jajal langsung mlebu masjid ora sandalan, ki najis napa mboten sikile? Mboten. Yo isih yo delok-delok kalau. Dadi bahasane delok. Lah nek dalan wau pitekelek ora. Lah nek pamane ora ya ora apa-apa Pak jane Pak, ora masalah. Ngoten dadi wong niku tindak konggriya, tindak jamaah, umpamane ora sandalan, umpamane nggih umpamane mboten sandalan, asalkan mboten kena najis jane ora masalah. Tapi mesti diseneni takmire. Ngono ta nggih? Jane sapa lho kae? Nek Masjid An-Nur jan belas ra sandalan kae jane sapa? Mari terus diomongi, Pak, nek teng mriki sandalan nggih, sandalan soal iki masjid. Ki cara etikane ngoten, Bu, menjaga kebersihan. Dene cara fikih sing penting sukune ora kena najis ki jane ra apa-apa. Paham nggih? Alhamdulillah. Pun sing penting nek nyeker pisan, nek sandalan pisan, ojo sampai gawe sandalan sisih niki mboten pareng, ora oleh dilarang Kanjeng Nabi. Pun terus niki modele sandal niku reno-reno. Leres Pak niku sandal niku reno-reno, enek sing jenenge sandal niku sakmene lho. Sak buku lho, blek niku ya enek lho. Model sandal niku, tenanan niku. Jadi ana wong model sandal iku reno-reno modele Pak. Ngoten niku dos pundi? Sing penting umume. Soale tiyang niku nek mboten umum biasane damel rasan-rasan. Leres to nggih? Jenengan kok gawe sandal wombon sak tampah ngene iki.
iso rewang oleh tanggane. Yu, sandalmu kok gawedhi ngono lho ya. Ini dadi omongan, Pak. Jadi tiang niku sing penting umume wajare tiang. Oh, sandal umume semono ya semoten niku mawon. Jadi ojo sampai nimbulne tiang niku nyebabne rasan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ketiga, Imam Tirmidzi dipun criyosi saking Ahmad bin Mani lan Yakub bin Ibrahim. Ahmad bin Mani kali Yakub bin Ibrahim dawuh dipun criyosi saking Abu Ahmad Az-Zubairi. Abu Ahmad Az-Zubairi saking Isa bin Tohman. Namine Tohman. Isa bin Tohman niki dawuh akhraja ilaina Anas bin Malik. Anas bin Malik niku ngetokne nak laini jardawaini sandale Kanjeng Nabi. Sing modele sandale Kanjeng Nabi ten mriki mboten enten wulune. Ora enek ulune, dadi bersih. Cara nek wong dhisik kan damel napa niku peralatan niku saking kulit. Kan nggih ngoten to nggih, saking kulit. Mula sandale Kanjeng Nabi niku saking kulit, sing kulit niki wau mboten enten wulune. Ya resik intine ngoten niku. Resik jarwada ini. Lahuma qibalani. Lahuma qibalani. Dadi kados ngajeng wau bahwasanya boten enten wulune terus ya enek tali loro. Enake ya menika sandal napa Bu? Sandal jepit. Fa haddatsani Sabit ba'du an Anas annahuma kanata na'lai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayat niki bahwasanya Kanjeng Nabi niku sandale ora enek ulune, ya enek napa niku namine? Tali niku mau Pak cara niku lho, serampat. Lah ngono lho, serampat. Serampate loro, nanten serampate kalih niku modele sandale Kanjeng Nabi. Pun ngeten mawon titik-titik kersane ngertos Bu nggih. Ternyata Kanjeng Nabi niku ya sandalan. Nanten niku sandale ternyata kaya sandal jepit, nggih mboten enten wulune. Bahasane nek kados kula panjenengan damel rebana niku kan sangka kulit kan niku. Kulit sing diilangi, wulune dadi bersih didamel sandal. Zaman siyen ngoten niku. Zamane Kanjeng Nabi wadah air saking napa kulit, bantal saking kulit, sepatu saking kulit. Ngoten niku. Terus sandal saking kulit, wadah pedang lho Pak. Ada pedang ya saking kulit. Zamane Kanjeng Nabi. Pun ngeten nggih mawon, enten sing tanglet mbok pilih. Jadi niki kula suwun pokoke nek tumbas sandal-sandal niku diniati itbak Kanjeng Nabi nggih. Itbak niku napa? Manut oh Kanjeng Nabi niku ya sandalan, tumbas sandal derek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Monggo niki ngaos fikih masalah salat sunnah. Masalah salat sunnah. Kula panjenengan nek saged saderenge nglampahi salat wajib 5 waktu niku nek saged nglampahi salat rawatib utawa nek cara lodheresan qobliyah ba'diyah. Ngeten Bu nggih. Soale nyapa wonten keterangan bahwasanya salat qobliyah ba'diyah niku damel nembel kekuranganipun salat kula panjenengan. Soale salate kula panjenengan niku mboten saged khusyuk. Leres nggih? Panjenengan salate pun khusyuk napa dereng, Pak? Dereng. Ibu-ibu pun khusyuk. Wau jenengan salat ngisak mikir napa, Bu? Oh mikir ngaji, ya toh, mikir ngaji. Lha ya padha ae. Dadi ana wong salat ora iso khusyuk. Lha sing dipikir rapi lho, Pak, mikir ngaji. Niki padha kali ora khusyuk, Pak. Dadi aja mbok kira wong jenenge salat mikir rapi niku khusyuk, mboten. Dadi bahwasanya salat niki khusyuk sing dipikir sing diangen-angen Gusti Allah taala. Ana lho wong model iki salat
tapi ki mikire reno-reno. Enten apa kata? Wong ya teko to iki? Wong apa manggone sebelah lampu kuwi? Sedo. Ya Allah. Angel. Wong kula panjenengan iki jenengan jajal mawon. Jenengan fokus nih. Allahu Akbar. Plek ngene iki. Tambah ketuwara kabeh. Seduwa tambah ketara, utang ketara. Nggih to, blonjo iki sing ora kelingan yo ketara. Masak lho yo ketara, umbah-umbah ketara. Allahu Akbar. Dipuase pasane tambah jelas kabeh. Leres tambah mboten ngeten iki. Heeh, tambah ngono ki. Lah terus pun pokoke salat. Wis pokoke engko pamane jenengan wancine salat kelingan masak balik oneh, balik salat neh. Yu ngono ya. Yu atine senenono, yu awakmu salat lho ya, balik ngono ki, balik. Ngono ki. Wis balik aku iki salat, kelingan nek pasar, yu awakmu iki lho salat yo balik ngono, balik neh. Wis diomongi balik ke pasar, Pak. Ngono terus tindak teng sabin. Niki balik. Niki lho, Pak. Salate kula panjenengan monggo niki diopeni sing khusuk. Mula wonten keterangan dawuh Kanjeng Nabi, wong niku nek salat ora iso khusuk, mboten khusuk, mboten khudu, niku benjing teng akhirat. Ditimbang amale salat niku sing mboten khusuk, iki kalah abote karo suwiwine nyamuk. Balene neh. Dadi wong niku nek salat ora iso khusuk, sing dipikir reno-reno, benjing bakal ditimbang kali Allah Ta'ala. Ternyata dibandingkan dengan swiwine nyamuk, bisa abot swiwine nyamuk dibanding karo salat sing ora iso khusuk. Padahal jenenge salat, Pak, ngapunten, salat niki amaliyah sing paling abot dhewe dibanding amaliyah yang lain. Tapi nek ora iso khusuk iki karo napa swiwine nyamuk isih abot swiwine nyamuk. Masyaallah ngoten niku. Jenengan natos nimbang swiwine nyamuk napa dereng? Mungkin nek jenengan dicokot nyamuk kebleken ya. Kebleken maklek ngono, terus pretelono siji ngene, Pak. Terus moro ngene tanggane, "Yu, aku nitip nimbang. Nimbang apa? Swiwine nyamuk. Tumpangno ngono ki. Kira-kira bobote pirang on?" Ayo jawaban, Pak. Suwine nyamuk lho bobote pirang on kuwi, aja kilo kuwi. Pinten? Sekilo. Nyamuk apa lho kuwi? Kok iso nyamuk suwine sekilo lho, nyamuke sepiro kuwi? Ya Allah. Wis sakon ora enek, Pak. Mboten enten. Gram-graman mawon niku mboten enten lho ya. Pangapunten jenengan nek masak gram karo jenengan napa timbangan karo suwine nyamuk isih abot masak gram. Ya Allah, dadi salate awake dhewe nek mboten khusuk, Bu. Sithik bolong-bolong ngene iki kalah abote karo suwine nyamuk. Pramila ya ditembel. Sing bolong-bolong ditembel, wancine ora khusuk ditembel. Dengan apa? Dengan salat qobliyah ba'diyah. Mbok menawa salate bolong ditempel qobliyah ba'diyah. Dadi iso napa niku rata, iso penuh kabeh. Ngoten nggih Bu nggih? Dilampahi, mboten wajib tapi ngantisipasi nembel salat kula panjenengan, salat qobliyah ba'diyah. Sakniki salat qobliyah ba'diyah temriki utawa salat rawatib kula urutaken mulai subuh. Salat subuh niki wonten qobliyahe, mboten enten ba'diyahe. Qobliyah subuh 2 rakaat. Niki dilampahi eman-eman. Salat qobliyah subuh niku dawuh Kanjeng Nabi 2 rakaat saderenge subuh luwih apik dibanding donya sak isine. Khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat, Bu, kuwi luwih apik dibanding donya sak isine. Donya niku nek didol lho regane pira? Donya lho Pak, bumi lho Pak. Bumi niki bunder iki jenengan nyade
Jenengan dol teng pundi lho Pak? Didol ngendi ya kira-kira ya? Pasar luwak ngono piye? Ora enek. Masane apa jemblem piye nyemen. Lha iki lho, donya iki nek pamane disade, regane pira, Pak? Itu pun masih kalah dengan salat qobliyah subuh. Jadi ajine donya sak isine iki kalah karo salat qobliyah subuh ki 2 rakaat. Masyaallah. Mulane eman-eman ana wong wis salat qobliyah subuh iki hakikate tiyang ngono sugih ngalahne duwe donya sak isine. Allahumma amin. Ayo dilampahi Bu nggih. Dilampahi eman-eman, lampahi Pak. Oh niki lo jamaah ketinggalan Pak, ketinggalan dereng salat qobliyah subuhi. Terus pundi wong aku iki eman-eman ketinggalan donya saisine lho ya. Lho panjenengan nek kedisian salat subuh jamaah dereng sempat qobliyah subuhi dilampahi bar subuh pareng. Kabaleni dilampahi bar subuh pareng asalkan nek nglampahi nggih kalangan sing ngertos masalah qobliyah subuh ki bar salat subuh. Contone teng mriki. Niki kan sami ngertos to nggih. Umpamane bar salat subuh, salat qobliyah subuh ki wong-wong sami ngertos. Lho, kae pake kok salat neh bar subuhan. Oh, mambengi bar ngaji wae. Paling dhek wau dereng qobliyah subuhi. Jadi dhek wau salat qobliyah subuhi. Ngoten to nggih? Iki nek dilampahi wong sing ora ngerti, masjid musala sing ora ngerti keterangan iki, ku dhek bar salat subuh kok salat 2 rakaat, dikira salat ba'da subuhi. Leres napa mboten? Oh, kono saiki salat lho masjid kono ka lho, enek bar subuh iki ba'da subuhi. Pada subuhi kirane ngono padahal kuwi nglampahi qobliyah subuh ki sing dereng saged nglampahi kan nggih ngoten to nggih. Mula niki garis bawah nek umum ngertos ngeten niki dilampahi teng mriki monggo soare padha ngertos nek qobliyah subuh ki dereng saged dilampahi bar subuh mboten napa tapi nenten nggon sing dereng ngertos keterangan ngeten iki aja dilakoni nek kono. Engko dikira wong-wong sing ora ngerti tiba di atas subuhi. Nek mboten ngertos dilampahi teng griya, Pak. Wangsul, la iya akeh urung qobliyah subuhi, tak qobliyah subuhi teng omah ae. Ngoten niku pareng angsal. Bu, tapi aja damel kebiasaan. Namung ngono tok. Wis anune ben dina salat qobliyah enggak? Tapi ya bar subuh oleh wae. Aja ngono, ora oleh. Niki kanggone wong sing terpaksa dereng sempat nglampahi niku mengke bar subuh oleh. Nek damel kebiasaan mboten pareng. Ngoten nggih? Saged dipun tampi nggih. Oh, aja diremehne. Dadi salat qobliyah subuh niku dilampahi ngalahne kaya wong duwe donya sak isine. Allahumma amin. Bon. Selajengipun salat duhur. Salat duhur qobliyahe 4 rakaat. Qobliyah duhur niku 4 rakaat, lajeng wa arbangun ba'daha ba'diyah duhri 4 rakaat. Biasane jenengan pinten, Pak? Oh, kalih, ya wis apik daripada 11. Iso ae jawabe daripada 11. Tapi kula nggih namung nyaranaken sakwise ngaji ngene iki sekali-kali dilakoni, sekali-kali dilampahi. Maksud kula napa? Besok nek teng akhirat iku pernah ditangleti lho. Dhisik nek donya pernah ngaji enggak? Ayo tebu jawaban Bu. Pernah. Diterangne qobliyah ba'diyah napa mboten? Sik tak tekoki. Jerene dhisik nek ngaji qobliyah taduri pirang rakaat? Sekawan. Mbok lakoni pora arang kading jarene. Kan wis tau nglakoni maksud kula ngoten lho nggih. Pernah nglampahi minangka saged damel jawab, Pak. Jadi syukur-syukur kebiasaan 4 rakaat dene mboten saged ya seloro ae ra masalah. Sing penting istiqomah. Pun qobliyah 4 rakaat, lajeng ba'diyah 4 rakaat pi salat duhur.
Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla dzuhri arba'an, barang siapa yang sholat qobliyata dzuhri patang rakaat, kana ka'adli raqabatin min bani Ismail, jadi de kaya merdekane hamba sahaya sangka anak turune Nabi Ismail. Niku barokahe sholat qobliyata dzuhri 4 rakaat kaya merdekane kawula. Padahal merdekane kawula niku awis regine. Kula ningali teng HP niku ciriose wong niku nek merdekane regane ngalahne sapi. Ngalahne sapi, ngalahne unta. Pinten sekitar 70 jutaan. Jadi wong merdekane kawula niku penake nek wong dereng merdeka tak tumbas. Yo jenengan gadah kawula to, gadah pinten regine pamane 70 juta nyo tak tumbas. Sawise tak tumbas, tiyang sing dadi kawula niki wau tak merdekane, wis sampean wis dudu kawulaku tak bebasne. Namung ngono tok, Pak. Niku panjenengan salat qobliyata dzuhri patang rakaat kaya nuku wong, bebasne wong 70 juta. Penake ngoten niku. Ganjarane amin ana ta, Bu? Terus dilakoni. Ngoten nggih, dilampahi. Terus salajengipun temriki dipun dawuhne sangkek pentinge salat qobliyata dzuhri, ba'da dzuhri 4 rakaat, Pak. Ora kaya liyane. Niku disebabne krana wong niku nek salat zuhur, tiyang niku nek siang kan kata-katae nyambut damel, leres to nggih? Bar kerja leren salat. Lah pas nalikane salat, wong niku cara khusuke tek wangel. Khusuke niku wangel. Allahu Akbar, mikir pendamelan sing dereng cekap wau. Ngoten to nggih? Allahu Akbar, mikir nek sawah nyukupne macul. Ngono ta Pak nggih? Allahu Akbar, mikir ngarit. Ngoten niku dhuwur niku lho, rawan niku banyak godaane ora iso khusuk. Mula qobliyah patang rakaat, ngoten napa ba'diyah patang rakaat. Niki dilampahi nek saged, ora-orane loro, aja sampai belas, ora ketan kalih, monggo ngeten nggih Bu nggih. Terus niki solusine nek saged tindak teng masjid qobliyah loro, sing loro teng griya mawon. Dadi apike ngono. Dalam artian apa? Omahe niku ya dibagi. Aja salat nek masjid ae. Ngoten, apike piye? Griya kula panjenengan ya damel salat, Pak. Wong Kanjeng Nabi dawuh, omahmu aja sampai kaya kuburan, aja sampai kaya kuburan. Lah terus pun sepi, ora didamel salat, Bu. Iso damel salat. Ngoten nggih? Alhamdulillah. Pun enten sing tanglet mbok pilih. Meneng kabeh niki napa sare? Alhamdulillah. Terus pundi? Nggih, monggo. Nggih. Salat qobliyata dzuhri niku anggenipun nglampahi dus pundi 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Ngeten nggih. Dadi patang rakaat rong salaman. Kados dene nika panjenengan bapak-bapak wancine Jumatan, ledes pundi wau kan sing diterane qobliyata dzuhri. Ngoten to nggih. Terus ba'diyata dzuhri nek Jumatan piye iki? Nek Jumatan ya ba'diyatal Jum'ah, qobliyatal Jum'ah. Sami bilangane pinten? Bilangane qobliyatal Jum'ah ya 4 rakaat. Nek mampu ba'diyah Jumat ya 4 rakaat. Kados dene salat zuhur. Ngoten niku. Saged dipun tampi nggih. Mula nek teng mriki utawa teng nggen kula iki enten modele niku azan niku Pak Bilal nggih. Bilali niku dhewe nambah salat malih. Soale nyapa dhewe niku nglakoni sing 4 rakaat. Napa pareng oleh ae. Jadi tiyang sing qobliyatal Jumat 4 rakaat mboten napa-napa, ba'diyah Jumat ya 4 rakaat. Biasane jenengan pinten, Pak? Loro neh. Kira papat ya sekali-kali dilakoni neh lho, Pak. Lakoni ora ketan pisan pindho. Syukur muga-muga saged istiqomah. Pun ngeten nggih.
Nggih napa? Wali nikah. Nggih. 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 Laki-laki. Nggih. Oke. Jadi masalah niki sima di luar nikah ngoten nggih. Jadi simae pun napa niku kecelakaan. Kecelakaan niku apa toh? Heeh, kecelakaan. Ngoten niku. Jadi simae pun yuswa pun enten anune terus pundi niku. Sik Pak niki ngaji qobliyah ba'diyah dhisik ya. Aja rapi-rapinan niki sik. Mengke insyaallah masalah rapi-rapinan mengke insyaallah. Apa Pak? Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi. Ini Nggih. waktu azan. Dan Azan itu biasanya awalnya azan. Enten sing diawali kabeh modal kabeh subhanallah. nggih. Tasbih itu saene dipaus sadere azan nomor sambunge. Toko mboten usah dipaus. Bener-bener. Nggih. Jadi sakdereng adzan biasane subhanallah, subhanallah walhamdulillah nika nggih. Terus nek sholawate Allahu ya karim, bareng ngono adzan nika nggih. Terus pundi niku mboten wonten keterangane, Pak. Mboten wonten keteranganipun sakderenge maca niku mboten enten. Dene maca niku nggih mboten napa-napa dengan tujuan umpamane adzan kadang kala kan kaget. Mula bahasane alon-alon dhisik subhanallah. Oh, kalau Pak kaya arep adan, ngono lho Pak. Nah, tujuane ben mboten kaget. Nek cara keterangan iki mboten wonten niku Pak, mboten enten. Ya bahasane pamane jenengan maca kuwi ya ora apa-apa, ora masalah kuwi namine juga zikir subhanallah tasbih. Biasane tenggen kula iku nek sholawate bar tasbih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus Allahu ya karim bareng ngono adzan ngoten iki. Jadi umpamane diwaca ya ora apa-apa, entuk ganjaran niate dadi zikir, dene mboten nggih mboten napa, tapi saene ngono. Saene ngoten, Pak. Dengan tujuan ya karo hitung-hitung ben ora ngagetne wong. Soale nek wong niku adane dik banter langsung kayak kaget. Tenanan lho, deken kula iki enten lare iki diwarai adan adanmu iku aja langsung ngegas ngono lho pol ngono lho aja. Iki ngagetne wong. Diwarai iki panggang ngegas ae. Wong wis kadung napa watek iki ya panggang angel, Pak. Enten to nggih? Angel modele kan ngono kuwi. Lah mulane awali dengan maca tasbih ditambah sholawat. Niku cara dhisik bahasane ngoten niku. Pun nggih. Alhamdulillah. Pun. Napa? Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salat Jumat. Nggih. Nggih. Satu, itu pendek. Pendel. Pengkali terus zikir. Nggih. Sing kaping 3 itu enten sing maca Al-Fatihah. Ping 3. Terus Itu. Nas ping 3. Nggih. Terus Al-Ikhlas ping 3. Nggih. Nggih. Al-Fatihah itu. Nggih. Terus anak itu. Nggih. Guru itu. Nggih. Apa itu? Itu sing leres nih. Sing leres ting pundi ngono nggih. Jadi mau pertanyaane bar salat Jumat enek sing meneng. Mau weneng iki wangi ngantuk piye? Mau weneng, enek sing maca wiridan, enek sing maca apa Al-Fatihah ping 3, Qul huwalak binas 3, enek sing pitu-pitu, sing bener des pundi? Sing bener kabeh bener kuwi Pak.
kabeh leres nyapa niku sik wiridan. Sing meneng niku ya wiridan lho ya. Temane dewa niku lirih ngono tok. Wonten, Bu. Terus enek sing maca ping 3 ya wis apik. Ngono, sing maca wiridan biasa astagfirullahaladzim ya wis apik. Dan sing 7 ya wis apik. Tapi bener kabeh. Sing ra bener iki nek bar salam langsung plencing lho. Assalamualaikum melayu ngono kuwi enek modele. Temen iki nggih enten nggih. Oh, wonge teko ya nang. Sik klambine warnane apa, Pak? Putih. Aku putih lho ya. Aku ora trimo modele ngene. Lah tenanan niki pramila nek cara keterangan kitabe insyaallah kitab Irsyadul Ngibad masalah zikir dan Irsyadul Ngibad masalah Jumat niki kula panjenengan nek saged Pak bar salat Jumat niku lenggahe panjenengan Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi niki ampun dipun rubah posisine kula panjenengan tetep ngeten niki lenggahe aja dirubah iki khusus bapak-bapak Bu jenengan ora Jumatan kowe niki bapak-bapak sing lenggahe niki aja sila Pak wis posisi ngeten niki kaya tahiyat akhir aja dirubah wis maca napa Fatihah ping 7, Kulhu ping 7, dan Falak ping 7, An-Nas ping 7. Dan terus ditutup ilahi lastulil firdausi ahla. Niku wala aqwa ala naril jahimi. Ping pinten saterusé niku ping gangsal. Bar ngono ndonga Allahumma ya ghaniyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rahimu ya wadud aunina bihalalikan haramik wa bi ta'atika maksiatik wa bi fadlika mang siwak ping sekawan apal Pak ya rapal lagi sapa wonge sing maca wae niki Fatihah kulhu falak binas ping 7 dalam jangka 1 minggu arep dijogo wong niku saking musibah bisa jadi musibah kebakaran bisa jadi musibah sangka kemalingan ngoten niku Pak barokah niku wonten keterangane sampai wingi dawuhipun Habib Umar niku nggih leres niku diambil saking dawuhipun Kanjeng Nabi intine jane sedaya sae tapi nek jenengan golek sing luwih sae au niku lenggahe ngene aja berubah Fatihah ping pinten Pak itu kulhune ping 7 falak binnas ya 7 itu ditambah ilahilas niku ulefedo niku ping gangsal terus donga sing wau kula donga wau niku ping sekawan ngoten niku jane apike ngoten dene ra ngono ya ora apa-apa sing penting bar salat Bu nek bar salat niki aja dibiasane plencing namung ngono tok soalé teng kitab namine Tangkihul Qaul dawuhipun malaikat Jibril ana wong salat langsung melayu ngono kae. Langsung melayu. Enten nggih? Jaler napa setri biasane? Oh, padha ae, lanang wedok ya akeh tunggale. Pelencing ngono Pak. Malaikat Jibril iki dawuh ngeten iki, dawuh. Sampeyan ra butuh kali Gusti Allah piye? Enten iki. Iki malaikat Jibril dawuh ngono iki. Ana wong bar salat langsung melayu ra ndonga lho ya, mboten ndonga. Iki malaikat Jibril iki dawuh ngene, sampeyan ora butuh kali Gusti Allah taala didhawuhi ngono kuwi lamun to panjenengan mireng jenengan biasane mireng napa mboten ayo tepak jajal melencing ngono Pak lamun to iso krungu jenengan malih wedi kabeh ngono to nggih iki monggo bar salat sing penting donga soale salah satu doa yang mustajab satu dawuh Kanjeng Nabi di pertengahan malam nomor kalih wingono bar salat wajib bar salat wajib iki donga-dongane mandi mula raketan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar amin bar ngono terus boleh kenapa ora raketan Rabbana lho tenanan kula iki namung ngaturaken kuwi kula wingi pernah delok ning wong Pak delok ning wong kon dongani wong kula iki ya Rabbana biasane ora tak tinggal Rabbana atina donga Rabbana aduh jadi kula niku rada paribasan ya pegel to Bu
Lah ngelek ora kok ngelokne kula, ngelokne robanane iki lho. Robbana. Pada Robbana iki donga sapu jagat. Leres to nggih? Wong Jawa ning arani donga sapu jagat. Robbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah pangeran kula, pangeran kita, jangan paring kesaenan nek donya, wa fil akhirati hasanah, nek akhirat nggih sae. Hasanah kan sae to nggih? Wa qina adzabannar, jangan slametaken saking siksa neraka. Amin ana to, Bu? Dongane apa enggak menteleng ae. Lho, iki lho donga ora wis cukup to Pak iki, Pak. Donga kuwi wis cukup nek donya wis apik, akhirat apik, wis done sanga neraka, mesti swargane. Donga sapu jagat, Robbana atina. Mula aja sampe ngelanen Robbana atina ya. Saiki ibu-ibu, Bung, jenengan selamatan ditungani Robbana atina tokno pegel ora? Ayo to jawaban. Jenengan mbleh pitik 5 lho terus ditungani Robbana atina tokne lho pegel ora? Aja pegel nggih donga sapu jagat lho ya wis cukup ki tok. Tapi Bapak nggih nek kon donga ya aja Robbana atina tok. Ngesakne sing nek mburi wetoh Bu putih pitik 5 delalah teko ngarep bengi-bengi Robbana atina tok. Mesti iya dadi omongan lho ya, dadi omongan. Aja diwehne kae. Dongane apa Robbana tok. Robbana tok. Aja kon donga kae, ngesakne sing digawe ngono. Lah, pangapunten Robbana tok jane wis apik. Tapi ndelok-ndelok bapak-bapak nggih, niki nek diundang ya aja Robbana tok, ya ditambahi liyane lho nggih. Den sumbut nyenengne wong liya. Pun ngeten mawon. Kula kemutan niku Pak. Saestu niku kula kemutan. Kula iki nek Robbana kaya ora tau tak tinggal. Terus ana wong mak celebung dongane Robbana niki. Ya Allah. Kok kaya nyepelene Robbana modele. Donga apa Robbana? Ngeten Bu nggih? Alhamdulillah. Selajengipun salat zuhur sampun salat ngasar. Salat ngasar qobliyatul asri teng mriki nek saged 4 rakaat. 4 rakaat. Ba'diyae mboten enten. Ba'diyah ngasar mboten enten lho nggih. Jenengan kemempengen sanune aku salat neh. Salat apa ba'diyah ngasar? Ketara ora tau ngaji. Jadi monggo kula panjenengan qobliyah ngasar nggih dilampahi sami kados subuh wau. Nek panjenengan dereng sempat qobliyatul ngasri dilampahi bar ngasar. Mboten napa-napa. Asalkan tidak menimbulkan fitnah, tenggen niki mboten masalah. Tapi nek nimbulne fitnah qobliyatul ngasri dilampahi bar ngasar teng dalem mawon ben mboten dadi omongan. Pun fadilah Bu. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahimahullahu imra'an shalla qabla al-'asri arba'an. Allah taala merahmati orang yang salat qobliyatul asri 4 rakaat. Jadi wong nek donya salat qobliyatul asri 4 rakaat diwelasi Allah. Diwelasi dos pundi? Disayang Allah. Ora terima dikasih tapi disayang. Ngoten lho Pak nggih. Bu, jenengane jujuro Bu, jujuro. Aku pengen jujur panjenengan. Kali garwane panjenengan pengen dikasih apa pengen disayang? Sik to milih iki aja langsung kabeh lho ya. Pilih kasih apa disayang? Oh disayang. Cocok Pak. Jadi nek disayang niki ngalahne dikasih. Jadi nek wong niku nek diwehi urung karuan disayang. Eling-eling nggih. Wong ku nek diwehi urung karuan disayang. Tapi nek wong niku disayang mesti diwehi, mesti diparingi. Contone ngene. Wah, aku lho karo bojoku jan sayang pol. Sayang wis jan pol pokoke. Nek pol iki wis nemen to. Dadi sayange pol. Wong niku nek kadung sayang, Pak tukono bakso Pak, sayang toh, sayang tukokne, ngoten niku soalé sayang, Pak tukono gelang Pak, tukokne berapa? Apa mau weneng randuwe, lah ngene iki lho,
Lho ngene iki, wong niku nek sayang wis pokoke ra duwe ritek nek njaluk diwehi, Pak. Soale sayang. Ngoten to nggih? Temenan lho niku. Ya contone karo wayahe panjenengan, duwe putu, duwe wayah. Ngoten niku. Nek suwayang saestu ya ditukokne. Uti, mate kong, tukokno mainan kong, ditukokne sayang. Soale nyapa sayang, walaupun ora ngesaki dhuwit, yo trimo wani utang kancane. Ngoten niku. Pak, aku utang dhuwitmu nyapa? Ken nukokne putuku kan ya, iki goro-goro sayang. Mula ibu-ibu aja seneng diwehi tok ae. Seneng disayang. Ngoten nggih? Alhamdulillah, mau diwehi urung karuan disayang. Soalnya akeh wong wehi, mate niku ora disayang. Tuku lho, Pak. Meneng kabeh. Tuku lho ya, Pak Haji, leres ya. Tuku kan ya ora disayang kan modele kan diwehi. Diwehi ya wis, nek wis bayarane cukup ya wis golek liyane neh. Iki jenenge tuku, bahasane diwehi. Tapi nek disayang selama-lamanya, pangga I love you forever. Cara cah nom ngono, Pak. Mulane ya mbah-mbah mengki karo bojone ngono I love you forever apa to kongkong iki. Piop ora Jawa ngono kuwi. Lha iki jenenge disayang. Bu. Temot-temot nggih. Disayang karo dikasih pilih disayang. Syukur-syukur ya dikasih ya disayang. Pun enek model disayang ae. Jarene ngakune sayang ora tau dituruti, Pak. Ora tau diturutin jaluk pangga jaluk ae. Ora tau ditukokne. Namung omongane sayang tok. Iki jenenge sayang apa to, Pak? Jarene sayang apa ngono kuwi? Enek modele cinta apa to, Pak nih, Pak? Heeh, cinta monyet. Ya namung cintane tok. Dadi dijak dolan ora tau diampirne bakso. Namung mlaku wae klametan ae. Iki jenenge cinta. Pokoke ngono kuwi. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi niki ngapunten nggih, wong nek salat qobliyatul ngasri 4 rakaat disayang Allah taala. Diwelasi kali Allah taala. Nek wis diwelasi kali Allah taala, apa jare panjenengan penyuwune diwehi. Soalnya kadung disayang Gusti Allah taala. Allahumma amin. Pun paham Bu nggih? Dilakoni 4 rakaat nek saged. Ora ketan loro ya ora apa-apa, sing penting istiqomah. Pun bar salat ngasar salat apa, Pak? Maghrib. Samarku lali. Lane tak tekoni. Bar ngasar maghriban. Salat maghrib temriki didhawuhne yen menika qabla sholatil maghrib 2 rakaat. Jadi saderenge salat maghrib niku wonten, Pak. Wonten qobliyahe. Soale enten tiyang surat qobliyatul maghrib enek wonten enten. Jadi panjenengan pamane saderenge salat maghrib qobliyah rapopo. Ana wong kok rene enten, jawab ngono ya. Enten niku keterangane wonten sampai kadose teng kitab Bulughul Maram niku wonten keterangane salat qobliyatul maghrib 2 rakaat. Ngeten Ibu nggih. Alhamdulillah dilampahi warok ngatani ba'daha dan sholat ba'diyatul maghrib 2 rakaat. Tapi sing muakkadah sing dikukuhne niki ba'diyah maghrib. Nek qobliyah maghrib mboten dikukuhne, mboten muakkadah. Sing ditekankan ba'diyah maghrib 2 rakaat. Fadilahe teng mriki man ba'dal maghrib rakaataini qabla yatakallama kutibata fi'liyin. Barang siapa sholat ba'diyah maghrib 2 rakaat sebelum berbicara, gitu. Ukurannya saderenge ngomong. Jadi bar maghrib kae nek iso jagungan dan wiridan, bar wiridan terus sholat ba'diyah. Ojo ngomongne lemah, ojo ngomongne jagung, ojo ngomongne sapi. Pokoknya mendel sik bar ndonga langsung ba'diyah. Fadilahe kutibata fi'liyin yang niki ditulis kesaenane teng amal-amal kanggo nyatet amale manungsa. Ngoten iki ditulis. Oh, kae lo nglakoni salat ba'diyah maghrib, tak tulis nek kene
tulisane illiyin. Allahumma amin. On salat ba'da maghrib. Iki sing bapak-bapak ngapunten Pak. Pancene undangan ini Pak, selamatan Pak. Ngono ki yo sik sempat ba'diyah napa mboten? Kok meneng kabeh yo. Undangan biasanya kan saniki modele bar maghrib Bang nggih. Dan dijak bar ngisa rada angel Pak. Heeh, nyapo salah satunipun yo penggerak ibu-ibu barang. Jarene nyapo rewang wis kat esuk lho yo. Ngene iki ngenteni ngisa yo suwen biasane ngono lho. Kok korah-korah jam 10. Jarene ngono lho Bu. Bu, mungkin apa yo ngono? Padha. Lah mulane saiki kadang ngono kegiatan iki napa tahlilan iki bar magrib. Ora apa-apa, ndak masalah. Mboten masalah, sing penting kewajibane dilampahi nggih, dilampahi. Lah iki nek undangan iki nek bar magrib, panjenengan biasanya apa ya ba'da magrib, Pak? Alhamdulillah, marem aku nek kene dadine. Dadi soalé nek ngoten niku ndange geneken ndang nekani undangan. Ngono ki enten modele. Ditekoni salat burung, kadang ya ora salat, Pak. Ora salat, tapi nek nekani undangan ya sregep ngono ki. Wong ya teko apa ora iki? Ora teko. Ngoten lho, pangapunten. Nekani undangan wau niku ya kaitane tangga niku hakul jar. Kewajiban kali Allah taala ya dilampahi, wajib. Ngeten nggih Pak nggih. Pun alhamdulillah ba'da maghrib 2 rakaat niki neso aja sampai ditinggal. Pak nek ora iso nglakoni daripada ketinggalan terus pundi solusi niki? Kenek dikodok. Salat qobliyah ba'diyah niku kenging dikodok lho nggih. Umpamane ba'da maghrib. Lah aku wis kadung dienteni lho ya. Iki soalnya aku iki ngimami. Kok nek aku ora ndang teko dadak ba'diyah ngono, mesti padha gremeng wong-wong iki. Jenengan ba'diyah engko ae bar ngisa. Lah terus pundi niate? Niate jenengan kodok. Usolli ba'diyatal maghrib rongataini qadha lillahi ta'ala. Napa pareng? Soale Kanjeng Nabi pernah salat zuhur dereng saged qobliyah ba'diyah enten tamu, Pak. Enten tamu Kanjeng Nabi yo mboten saged nilar tamu, mulyane tamu, akhirnya dikodoi. Jadi niku ngodoi salat qobliyah pareng angsal kemawon. Ngeten nggih. Saking pentingnya qobliyah ba'diyah kenging dikodoi. Terakhir salat ngisa. Salat ngisa temriki qobliyah nggih wonten, ba'diyah nggih wonten. Qobliyahe kalih, ba'diyahe kalih, nek saged niki 4 rakaat. Ngeten Bu nggih. Jadi ba'diyah ngisa ini nek saged 4 rakaat. Fadilahe napa? Sapa wonge salat ba'diyah ngisa 4 rakaat qabla yatakallama sebelum berbicara ngomong donya niku diganjar entuk Lailatul Qadar fil Masjidil Haram. Entuk Lailatul Qadar teng Mekah mriku. Allahumma amin. Mula niki kula suwun kanthi sanget sekedap malih kula panjenengan niki badhe ngayahi bulan suci Ramadan. Kurang 3 wulanan, Bu. Terus nggih, Ijmatil Awal, Melakir, Rejab, Ruwah. Kurang 3 wulan nggih poso niki di Ramadan neh. Lah niki kula suwun kanthi sanget Ramadan salat tarawih wingono hukume sunnah bener. Tapi kalah kali salat ba'diyah ngisa. Tak baleni, cara derajat ranking salat tarawih 20 rakaat karo ba'diyah ngisa apik endi? Apik ba'diyah ngisa. Ngeten iki, paham Bu nggih? Lah wong-wong kadang kala penemune klentu derek tarawih tapi ora ba'diyah ngisa. Enten apa kata? Wong iki teko. Saiki klambine warnane apa, Pak? Putih neh. Aja putih to ya. Lho iki tenanan lho akeh ngono ki. Pancene salat ngisa cukup imame ba'diyah, lha makmume mau weneng kabeh. Persiapan salat tarawih karo mijiti kentol lho modele. Ngene iki. Ngene iki, Pak. Ya Allah. Ngene iki enten modele. Lha kok imame tarawih dhewe melu tarawih. Kuwi bener ora salah. Tapi nek cara hitung-hitungan wong tandang gawe kerja, kuwi badine ra akeh.
Sing akeh iki bakdiah ngisake. Bung, mula kula natos kok tak aturi kok. Natos kula ngimami mriki nggih nika. Kula jak bareng-bareng jamaah. Syukur-syukur patang rekangat. Jadi monggo dibilali bar salat ngisa, salat bakdiah ngisa berjamaah patang rekangat. Wong iki dilakoni di luar Ramadan mawon niku fadilah Lailatul Qadar fil Masjidil Haram. Apa meneh nek nglakoni pas bulan suci Ramadan, Masya Allah. Ayo, Bung, ojo suwe nek Ramadan traweh ninggale bakdiah isa. Letus pundi loro-lorone dilakoni. Syukur-syukur ben supaya enteng nindakne berjamaah. Insyaallah kompak kabeh, Pak. Dene ngapunten nggih, umpamane aku ora gelem merasa bakdiah witek, ngono ki ya isin karo kancane. Soale kancane padha bakdiah kabeh. Leres to nggih? Ora bakdiah ya isin. Pramila niki kula suwun nek iso sok Ramadan bakdiah misa niku damel jamaah nggih. Wis pundi mawon niki apike ngono. Pun patang rekangat. Selajengipun kaitane salat qobliyah ba'diyah ngisa niki kula tambah kula panjenengan niki anjene nek ibadah kadang kula abot. Leres nggih? Soale dereng saged ngraosaken, urung iso ngrasakne. Lamun to saged ngraosaken arep ninggalne iman. Arep ninggalne ki iman. Ya contoh kaya ngopi lho, Pak. Ngopi nek kadung rasane kopi enak, arep ora ngopi ni ora penak. Leres nggih? Kaya wong lho, kaya tiyang bar buang hajat ora nyapo kae. Ora nyapo, Pak? Heeh, lho ya. Ya ora penak ngono kuwi. Mulane kados ngoten niku, ngibadah niku butuh dipeksa. Nek ora dipeksa sak lawase panggah ora ngibadah. Pun ngeten nggih mawon. Iki muga-muga ngaji niki wau masalah qobliyah ba'diyah intine tak garis besari semua sholat wajib qobliyahe wonten enek kabeh wonten sedaya. Kalau ba'diyah semua ada kecuali sholat subuh karo sholat asar. Kalau sholat subuh mboten enten ba'diyah, sholat asar nggih mboten wonten ba'diyah. Pun ngeten mawon. Nggih. Nggih. Napa? Bar ngisa lajeng yang ngisa nggih. Lah, mriki mau ketinggalan lho. Salat witir. Lah niki ditambah terakhir salat witir. Jadi salat witir niki mboten namung Ramadan lho nggih. Jadi salat witir niku setiap dalu. Walaupun mboten Ramadan tetap disunahkan. Kanjeng Nabi niku setiap malam salat witir niku 11 rakaat. Niku Kanjeng Nabi. Ben wengi niku Kanjeng Nabi witire 11 rakaat. Jenengan pinten, Pak? Ngene, siji nek ngomong ini. Siji ngene iki modele. Ya, Pak. Siji ngene iki. Ya ora apa-apa. Sing penting iki ajeg namung ngono lho. Nggih. Daripada 11 tapi sesasi ping pisan luwih apik ben wengi siji ngono nggih ngoten ya syukur-syukur ben wengi 11 tapi kapan nek kan ya abot to kuwi abot yo adinal kamal niku salat witir 3 rakaat jadi sempurna tapi sing ngesor dhewe salat witir niku pinten 3 rakaat sedengan sempurnane. Enten monggo Bu nggih, salat witir minimal pinten Bu? Setunggal, maksimal 11. Milih ndi Bu? Siji. Pongkon milih urung lakoni wis milih siji bare ya wong wis saras-sarasen ta ya iki. Yo Bu, ngapunten, siji apa 11? Wis mbuh kono Pak. Muga-muga ndonga Pak ya saged nglampahi 11 rakaat. Allahumma amin. Nek ra iso ajeg namung wau balik neh nyaranaken sekali-kali ayo pernah nglampahi witir 11 rakaat. Ayo kula namung nyaranaken kersane napa? Yo balik malih bencing teng akhirat lho nek ditekoki.
Dhisik nek donya pernah ngaji enggak? Pernah. Pernah diterangin sholat witir enggak? Pernah. Paling kathah pinten? 11. Paling sithik terus ditekoki jenengan sing ndi? Setunggal. 11 ra tau. Ana jan paling karo malaikat ini, jan wong ngendi lho iki? Wong teresan. Macane pengenane nek ibadah sithik, nek barang bondo pilihane akeh. Wong ngendi? Wis mbuh wong kono Pak iki, Pak. Pangapunten nggih, ancene nafsune manungsa ngono kuwi. Nek ibadah golek sithik, nek wancine donya milih akeh. Cocok. Wong iya teko. Wong manggon nek mburi to. Ora. Pun ngeten mawon, monggo sedaya kemawon. Lah salat witir sik, salat witir apike bar ngisa apa wengi? Ngono to? Apike bar ngisa apa wengi? Nek panjenengan pun ketawi saya, engko bengi ra iso witir ndang bar ngisa mawon. Ndang bar ngisa, Pak. Soale engko bengi ra iso witir ndang bar ngisa mawon. Tapi nek panjenengan kiyat, anggo arep niat jam 09.00 ndang turu. Bar ngono kok jam 2, jam 3 ndang tangi. Aku salat tahajud bar ngono tak tutup witir. Apike witire bengi. Didamel nutup salat sunnah. Ngoten niku. Lah Pak, saiki ngeten. Umpamane witir wae kan 11 to nggih. Ramadan kan biasane 3. Leres to nggih? Bar traweh 3 witire. Lah aku kok bengi pengen nambah salat witir napa saged? Saged. Angsal mawon. Carane 2 cara. Des pundi? Wau niki 3. Engko bengi karek nambah 2. Ngono, Pak. 2. Dadi aja sampai digenepi salat witir iki artine ganjil. Aja sampai digenepi. Niku cara yang pertama. Kemudian cara yang kedua digawe genep dhisik. Sing asale 3, ngoten nggih 3 nambah 1. Nambah 1 dadine pinten iki? Sekawan. Kok 3 to? 3 tambah 1 pinten? Sekawan. Digenepi. Jadi bengi nambah 1 dhisik. Nek panjenengan arep gangsal nambah 1. Dadine pinten iki? Gangsal. Gangsal niku ganjil napa genep? Ganjil. Wau niki aku pengen nambah witirku 7. Nambah 2 tambah 1. Aku pengen 9 nambah 2 neh tambah 1. Carane ngoten niku. Jadi aja sampai salat witir ternyata hitungane genep. Jadi nek genep niku senes salat witir. Paham Bu nggih? Alhamdulillah. Pun ngeten mawon. Enten sing tanglet malih. Alhamdulillah ora tekok paham kabeh nggih. Paham napa sare? Napa Bu? Nggih, di luar topik mboten napa-napa. Napa? Nyeteril KB. Steril langsung. Itu diputus ning ngoten nggih. Ya, niku dus pun di saking pihak dokter. Saking pihak dokter niku apa ada himbauan ini Bu nek jenengan mboten disteril mengke bahaya. Enten bahaya ngoten apa mboten? Apa karepe piyambak? Karepe piyambak. Jika karepe piyambak mboten pareng ora oleh. Jadi bahasane ngoten niku nek mboten darurat mensterilkan apa to jenenge? Menyeterilkan. Leres ngono ya? Menyeterilkan kuwi nek ora darurat ora oleh. Mboten bareng, tapi nek darurat dari pihak dokter iki bahaya Bu nek mboten disteril ngene iki nyebabne penyakit ngene. Upamane ngoten niku mengke pareng. Bu, nek KB oleh ora ngono ya? KB singkatane apa to kuwi? Keluarga berencana, ngono to, berencana. Bahasa berencana niki kan aku tak tunda. Soale ben mboten apa, Pak? Ben mboten kebobolen. Bahasane wong Jawa kan ngoten to nggih.
tak tunda. Terus pundi pareng angsal menunda dengan tujuan kersane niku mengatur jarak niku lho. Jadi di jarak 3 tahun pisanae, 4 tahun pisanae, 5 tahun pisanae. Ngoten niki rapopo, mboten masalah. Ben mboten apa Pak? Ngono ben mboten akeh ngono iki bahasane berencana ben mboten niku ngrepotne, mboten masalah kabeh. Walaupun kabeh napa niku sontek utawa pil mboten masalah dengan tujuan aja sampai ngeten lho nggih. Aja sampai ngeten. Aku ngene iki lho siji ae, lha nyapa ora iso ngopeni. Ora iso ngopeni. Lho, sing ngopeni iki jenengan apa Gusti Allah? Ayo to jawaban sing ngopeni iki jenengan apa Gusti Allah? Gusti Allah taala. Jadi sedaya niku sing ngersakne Allah, ngeten nggih Bu nggih. Ngersakne Allah taala sing ngopeni nggih Gusti Allah taala. Orang tua kuwi mboten ngopeni hakikate. Niku cuma lantaran asline hakikate sing ngopeni Gusti Allah taala. Bener napa mboten niki? Cuma ngliwati tok rezekine anak iki lewat wong tuane, rezekine anak iki lewat tanggane. Ngoten to nggih? Anak ora kerja ya panggah cukup. Ngoten niku, anak ora kerja bayi kalau Bu, ora kerja ya panggah pempesan ae. Anak kayak lahir kayak ngono ora pengen dandane klambi, klambine teko ae. Leres to nggih? Ini kalau anak, kalau bayi, kalau Pak lahir, waya umbah-umbah sabun entek, ya nek sing ngeteri. Sing ngeteri sapa? Gusti Allah taala. Tanggane jane Allah taala dilewatne tanggane. Lha Pak jenenge rezeki. Pun ngeten mawon. Sing penting wau niki aja sampai niat napa? Niat wedi bahasane sing ngopeni dheke. Dan niku sedaya niku hakikate sing ngopeti Gusti Allah taala. Pun ngeten mawon nggih. Alhamdulillah. Yang jenis rumah tangga biasanya ngoten niku lho rena-rena to nggih. Rena-rena. Pun donga dinonga muga-muga kula panjenengan sedaya pinaringan sehat waras, panjang umur, rezekine kathah, halal, barokah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا من خير أمور الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة عليهم Kira langkungipun yen pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.